Masya Allah, udah tak rekam. Arep, arep. Loh, semaput wek, bapak semati wek. Iya, semaput deh. Loh, nak mau, anu. Ayo, ayo, ayo. Tangi, tangi, tangi. Tangi, tangi. Oh, gak gelem wek. Sekarat tur maut. Loh. Gak gelem tangi. Iku, tapi suwe-suwe empuk iku loh. Eh, sek semaput, sek. Iku ada tangi wek.